Wonten dalam Bapak Swadi dalam Ibu nggih. Kita aturaken sugeng siang. Sugeng pinanggihan kalian Sri Tayub Jawa Timur. Seni Tayub budaya Jawi katon lestari ayo diuri-uri. Dino iki tanggapan anggone Pak Suwadi wiwit awan nganti wengi. Panggil aras karawitane Bapak Bambang iku pimpinane. Mangan roti rasane legi keluarga Pak Suwadi murah rejeki. Katurip Waranggono nggih monggo kapure minggah dateng panggung nggih. Wong jejodhoan iku gak kanggo sedina rong dina, kanggo selawasing urip ana ngalam saling pengertian iku syarat sing paling utama supaya jejodhoane langgeng iso dadi sampe. Kewajiban nomor siji wong lanang pancen kudu nyambut gawe supaya terjamin ekonomi rumah tanggane. Sugeng rawuh Kakang Bapak Supadi nggih. Nek gantung no nasib akhire sing soro awake dhewe. Mula sing penting duwe semangat kerja keras rejeki gampang Nun dumateng undangan Kakung Sumarman Putri Kakang Satuhu luring budi mugia tansah rinantu ing basuki antatos kapanjenengan bilih ing kelingan menika nggih kula minangka nggih sule salira saking panjenenganipun Bapak Suwadi nggih hamiwa garwa saha Bapak rampung saha Ibu. Engkel nggih menika Bapak Suwadi nggih kagungan ngersa nggih angru dumateng putra wayah Mukamat Deni Irawan dening anak ayu nggih Ririn Indah Gus Milatin saking Lamongan. Pramila panjenengan sami diaturi rawuh nggih sumangga sami-sami kita nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih mugi astatipun Bapak Suwadi nggih rahayu widodo kalis ing sambikala sumrambah dumateng Sri Atmaja kemanten kakalih. Mugi tansah antut runtut mimi mindo minduna ing tembe iki kangge tepa tulodo minggih putra wayah sedherek sedaya nggih saged mujudaken beberan agung
ingkang sumanggeng ateges mituhu mring dawuh Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih menika nebi sedaya awis-awisnipun mujudaken beberan agung ingkang hayom tentrem nggawet angsal ridha-ridhane Gusti ingkang hamuri dumadi saha tiyang sepanipun kekalih. Lajeng anggonipun Bapak Suwadi nggih kagungan kersa ing kelenggah menika nggih dipun paring hiburan langen beksan nggih uyon-uyon tandaan kinapraka sebab langan tayub nggih monggo kita tata sarana guyub nggih sareng kalih karawitan panggih laras mijil saking kutha Surabaya ingkang kasepuhan nggih menika Bapak Bambang Pribadi saking sambil kerep sekawan cacahipun waranggono ingkang badhe atur panglipur nggih angkot sunggal wonten ning Sutartik saking Balung Panggang ning Tarsini saking Nganjuk ning Sulis saking Mojokerto saha mboten ketinggal ning Hermin nggih saking Jombang. Lajeng kula Rudi saking Laban nggih minangka kapatat dados pramugari pelantang sampur ingkang badhe atur sampur. Bilih mangke anggon dalem atur sampur wonten kaluputanipun nggih. Sedherenipun nyuwun gunging pangapura ingkang ageng nggih. Atas rawuh panjenengan sami bilih wonten kelebatan saha kegelapan anggonipun mangayu bagya. Nggih tuwin anggonipun caos nyamian saha dedaran sedaya ingkang sampun karacik. Nggih bilih wonten ingkang kirang nuju prana kula minangka Sule Salira saking panjenengan Bapak Suwadi. Nggih namun saged ngungging samudra pangaksami. Tamu undangan ingkang dahat kehormatan ing kelenggahan menika. Nggih gending ingkang boten kapareng katembel wonten ing mriki nggih. Cokek eram-eram menika boten ingkang kapareng nggih. Ugi gending selawat badan. Lajeng nyingi keamanan para rawuh nggih boten kejawi saking pelandang kemawon. Sumangga kita sedaya nggih sami njagi ketertiban piyambak-piyambak. Kula kinten hajatipun Bapak Suwadi mboten wonten rubeda. Arep sampur nggih. Mangke kula damel arep-arepan setunggal kalih tiga sak pituripun. Nanging sedherenipun sampur dumawah meja angka setunggal nggih. Langkung rumiyin ingkang kagungan kersa Bapak Suwadi. Mila kagem Bapak Suwadi so kadange bonaturi nampi sampur panghormatan nggih karing geneng gedhok jula-juli Samira nuwun. Kawes pito Sakti